yen obah mateni bocah, yen urip golek duit. Bar saiki seloko seloko batok batok ela elo sirama menyang kutha leole payung motho pak centit lolo loba wang mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek adu we sluku batok ora ana wong delok. Lah iya wong kene iki mau sore padet era karuan sing nonton beg dan ana udan jol. Karek kerawut-kerawut le koyok banggal kora-oria. Kini ki cek apik cek bersyukur lho sampean ditunggoni karo dulur-dulur sumber sonean kene. Iki jono wong rolas ha? Lho wong rolas piye? Toprak karo sing delok kok akeh ketoprake. Toprake 75 kan sober sing delok kok karek iya. Karek piro? Ora ketok ngono peteng kene padhang. Lho iki umpama ngono lho Njol. Ana apa nggih? Klumpukno 2000-an nggo nyawer kowe jek entuk akeh lho iki. Aku teh mbok dremesno iku apae. Ora perkara saweran sing tak urus kok. Lah perkara apa? Wong panjenengan pisan wis tengah wengi ping pindho ndik Sorono Jawa. Ora ana daerah muat saka nggone Ndalika Sagen. Tataran ra karu-karuan. Masa iya? Iya sing delok aku malah laron barang ini. Iki labo-labo apa piye? Ora ah. Sing penting kelakon karepe wong sak sumber sonengan. Udan ora gangguan ing kanugrahan. Termasuk kanugrahan saka ngersaning Gusti. Ngono ya? Mulane nek ora ana dagelane engko ya mundak bare kewengen. Nek ana dagelane kowe karo aku kon betah-betah lek engko cegah-cegah ben ora turu. Lah sing apik iki kaya warga masyarakat desa sonean kene ya nunggoni to. Nah iya, yuk medun le. Jipok saweran kaya cewek-cewek. Lah apa? Lah mudun mek apa? Numpuki kursi. kursine wis ana sing numpuki. Lah iya bareng kursine turah katrah. Sing mirsani sing dipinarakno nggon kursi ora bokong tok. Lah apa? Sikile bareng do mangring kursi. Lah deh timbangane kepentong. Lah iya ngisor suker kok. Krecek dibuntel kelaras karepe sing betah melek ginanjar seger waras. Amin Allahumma. Amin. Bumine dibancaki depi-depi tirakatan lur dulur. Bener. Nah betah tirakat bentur sapane kelakon karepe. Kepiye ya? Gegadang nyuwun karo pangeran mungkin kasembadan mergo tirakate mempeng iki bumine dibancaki lelekan aja kesusu kondur. Mulane sapa sing gelem delok munggu wong kene malah. Sing delok ketoprak iki nganti rino. Piye, Jon? Sesuk mesti karipan kowe. Entuk anu grahan. Malah ngono. Sing perawan bendang oleh Joko berarti tepak jodhon. Jodhone. Ya sing rondo bendang entuk. Budha. Tanggaku ana kok, Mas. Apa? Rondo 78 taun untuk Joko umur 19 taun. Lho 70 kok entuk 19 taun? 78 kan mampu. Duwe truk, duwe tambak, duwe sawah, omahe tingkat, jakane 19 taun kan miskin melarat. Ngono. Si Joko kepengin ngepenakno ragane dipek tenan mbake ngono. Kelakon. Mungkin ya jodoh barang mungkin. Terus dipek kelakon dadi bojone lagi rong dino rong bengi ngantene lanang mati sak nalika ngger. Loh.
Kok mati kudune sing mati kan ya sing anu sing tuwa mau no. Wah, mati ora perkara umur sing tuwa mati sik durung tentu. Lah sing kok iso sing enom ya? Ku mau mendem ngombe susu kedaluwarsa. Iku ora 78 taun dah wis beracun mungkin. Ora kok beracun. Lah nanging susu kewer-kewer ngono. Dadi ana tetembungan teliti sebelum membeli. Betul. Niku nang ning kutha gedhe-gedhe ning gone toko gedhe-gedhe mesti ana tulisan kaya ngono. Ngono. Ya iya ya cah lanang nak umur selawe, cah lanang umur 20 mantan ngono ku ya pasangan ideal. Wah, pasangan sing apik. Iya, umure tutup wis dewasa. Lah, ngono bar dadi ngantan nek nak cah kene ya terus bulan madu kok jarak seminggu kok. Mosok ngono. Tinggal pilih apa ning Tayu apa ning Pati. Nek ning Pati, Pati ya mlebu ning toko gede-gede ning adan ning luwes ning mall lain dan sebagainya tokone sing wangi-wangi mergo kono ngantan anyar no. Mergo manten anyar. Lah terus tanggaku ono ngantan wis amoh. Lho, sik ah. Manten kok ono sing amoh barang? Ngantan kawak iku lho. Lanang umur 84 wedi umur 81 dak tuwi karo tuwi ya. Nah, terus mbek ono tiru-tiru sing ngantar nom-nom mau. Lah piye? Bulan madu malah mempeng seminggu mangkate pindho nek dina Senin karo Kamis ora ning luwes ora ning ada. Ning ndi? Ning puskesmas, Nger. Iku jenenge ora bulan madu. Nanging preso. Tuntun-tuntunan. Bapak nusakia jaman biya namoe yo kawae. Oh, berarti anyare yo amoe. Berarti nom yo sayang apa meneh tua yo jol? Iya mulane nek ana wong kandha penjol tuwa iku yo wis memper nggen. Lah iya. Wong jaman mono nganti jaman ya ngene. Heeh. Tak kandha ndek awan bare aku yo wis resik. Apa? Nek lakon aku mati gletak esuk lan sore wong kene nanggap ketoprak ewak kabul bakaran iki dagelane rak wis ora ana penjol. Ayo yo. Lah wis ana timbul ngene. Kate oh sewu wong kene ana pendel ora seger tek unine tek. Mosok ngono? Heeh, Pak Bayan apa Pak Warta undang-undangane Pak Bayan mang ya ngono wong sapa-sapa. Malah nyawang aku seger seneng ora perkara lek lucu, Ger. Wah perkara riasanmu apik. Mboten niku, Le. Perkara pakaianmu rapi. Tidak itu, Om. Lah perkara apa? Mbari. Nek penjol barik iki wis ora ana wong bagus. Ana sing kandha, Rek. Kandhane kepiye? Nalika aku jeh cilik bapake wis muni ngono karo aku iku, Le. Muni piye, Jon? Anakku penjol sing gandeng dhewe le sok gedhe kowe disenengi rakyat. Iku kudangane wong tuwa sing anakku apik. Penjol sing bagus dhewe nang sok gedhe kowe disenengi wong pirang-pirang. Lah, apik to? Tak kira aku disenengi rakyat iku aku dewasa nyalon petinggi dadi petinggi kok ora yo, Ger. Lah dadi opo? Ya ana yene kok ajeg dadi tontonan terus. Bagian apa? Dagelan ngene kok apa? Lah kok ora bersyukur blas kok. Apane? Nek senajan dadi dagelan utawa pelawak, iso mbok go nyekolahke anakmu. Nggih. Ning gone perguruan tinggi malah wis bar wisuda. Nggih. Lah iya saiki wis kondang, wis dadi pegawai rumah sakit. Nggih. Dadi biduan. Yo pegawai rumah sakit kok biduan. Iki lho, bidan ngono. Ya bidan. Alah ya mbok arek manut karo sing ning dhuwur ngger. Lho kok ngono? Lah wong-wong dhewe sak dremo. Ngono. Mulane aku wong ketoprak iki ketoprak kondang ketoprak tuwa kowe urung metu aku urung lari ya wis lari sik kaya ngene nggih Pak nggih Bu nggih riyen nggih. Betul. Nganti sok ben yo ora tau prei delalah disedul arek nek tuwa-tuwa lah ra yo umure ketoprak sing penting ra yo pemaine digolekno sing nom-nom. Nom-nom kabeh wong timbul nom. Ketoprak dianyang ketoprak kaulan nggo manti sok numusi. Lho, ngono ya? Engko kaul sok beneri sok numusi mau. Aku ape melu kaul sisan kok, Le. Lho, aja atik kaul nek ora mbok udaneni iku bakal dadi cadangane Bathara Kala. Ya tak meno nek anjen tak eling-eling nek mandi niku. Lah piye? Pokoke angger keturutan karepku nanggap ketoprak iki rong dina rong bengi aku. Lho kok akeh temen. Lah sing sedina sewengi tak sek kene wong mlehku muni ning kene. Lah sing sedina sewengi tak sek prapatan kono lho ben wong dindir ro. Ngono. Timbangane lakon dagelan yo ngene carane kok. Waton keturutan karepku. Lah sampean dhe kepenginan apa? So iki kira sasine wis September tanggale 2. Tahun 2017 iki. Aku ora dagelah aku ape nanggap ketoprak nang dino rong bengi anggere aku kelakon dadi bupati Pati.
Dadi apa? Bupati Pati. Kowe 2017 sampe mati. Tak gecek engko malah. Lah kowe kok iso cita-cita kok keduren men. Kuping sak ilir kok ora krungu ban bledos. Ora kok ban bledos. Nek sampean dadi bupatine Ketoprak mungkin iso. Nek Bupati Pati. Bupati Pati ora bakal iso padha karo Cebel Gayuh Rembulan. Padha karo cecek nguntal klopo ora bakal kelakon. Dudu kur aku. Iso. Ya panjenengan omong aku iku ngaya woro ya. Ya jelas no. Ya sing kono ben dicekel para bapak sing wis mampu samumbarange. Heeh. Heeh, ayo padha didukung slogane apa Nata Praja Mbangun Desa. Heeh. Lah aku wis pokoke dadi dagelan ya tak menoleh gundagel di ana wong teh orang. Dadi bupati dadi petinggi ora perkara yang ngundang wong tua barang mau ora kok ngger. Lho, perkarane apa? Syarat era ana PDLTT. Sing dikarepno PDLTT prestasi dedikasi lelitas tidak tersela. Ngono. Prestasine apik bersih dari korupsi tegese ora nate curang, kulino nolong rakyat kanker serakat insyaallah bakal terpilih menjadi pemimpin sing apik. Ngono. Lah nanti aku dadi dagelan lah mbak ngono yo tak terima wong jane iki aku wis ora iso dagel ning kene. Lah kok ora iso lah opo? Lah kan aku wis do ngulon nek aku ketinggalan ngene kok. Lah ke sampean iki wis tuwa. Nggih. Mbok yo ngaji yo. Kok ngaji yo iku apane ngadimen? Maksudku iki ngaji golek memanising pati. Loh, mbok kon ngaji ku piye wong tanggapan ora prei blas. Lah wong ngarep ngaji ate eling tanggapan barang. Lah kowe kok perintah aku ngaji? Lho kok ora perintah iki piye? Wong aku iki ae mbek ngono kadang kala nek ora tanggapan iku nek dina Rebo karo Setu aku ya ning kajen nang. Wah, mondok ning kono. Lah apa? Berarti ngaji? Enggak. Lah lah apa? Kulaan wedhus. Iki pasaran wedhus kok. Besok parang. Tak menawa wis tuwa karah apa paribasane mung ngedepno bumi sak kloso. Ya ya wong urip kulo donyane tumpuk undung paribasane nek mati ra digawa. Ngono kuwi ra digawa. Tegal sawah jembar nek mati ditinggal, omah tingkat mobil mewah ya ra digawa. Bojo ayu malah ditinggal aduh mulane cita-citaku tetep kelakon kapan yo ngger. Sedulur kene gelem ndongakno aku nggih Pak nggih Bu nggih. Heeh. Kula Pak Penjol saged tongilan ora ketang kurang 90 taun kas. Lho, kok kurang 90 taun kae gak wis bone di parakmu. Ya aku dhewe ora ngerti kok mbok takoki. Ing ngulon kuwi engko sepira elek? Berarti ngulon ning gone Arab Saudi. Apa kok adoh men niku apa? Ning gone Mekah Madinah. Lah jarah saiki ya malah. Lah jare ngulon-ngulon ning ndi? Apa nek pangi? Wis bab kok pangi ngono. Nek nenane ngulon kuwi engko sepira sing bener e? Kurang luwih 36 juta. Wah, aku lagi ndi duit karo tengah juta iki piye bakale? Wah, ya ora tutuk. Tutuk nek aku, Dik. Lah kok iso? Apa nunut terkamat watu aku. Nek ngono aku tak pelok gandul. Ora pareng gandul-gandulan ning trek. Ngono. Monggo wong lunga kaji ku pegawean pakulinan mesti katut. Mosok ya ngono. Heeh, mlane lunga ning kaji kono. Nek duit ning nyorong ning kono paribasane uripe keblegong-blegong. Nek duit ning curang ning kono uripe kesorang-sorang nalih nempet malah kepepet-pepet. Ngono ya. Sing tak gumuni iku lho. Iya. Nek saka kula niku jenenge teh ditambahi karo Syekh. Lho, Syekh iki sapa? Syekh kuwi manusa kang wis paham babagan agama Islam. Nanging tambahane kok cocok karo pakulinan utawa pegawean, Ger? Contone, tanggaku ana jenenge iku Rasi. Rasi piye? Lanang. Pegawehane iku tukang koni pari ning sawah, cara kene opo le? Mungkin tukang nebas pari. Lunga kaji dambahi karo Syekh mau tekan omah undang-undangane mboten iki kaji. Sapa kabane? Kaji Marsi. Dudu kaji sing dikene sing dhisik mau. Masri ya. Nek undang-undang kan lagi kaji Basri. Lah sebabe kulino nebasi pari. Lah katut ta jeng pakulinane. Iya kok katut. Ana neh wong lanang jenenge Warno. Warno kepiye? Ketuke ora ilok. Sing dikarepno ketut ning pawon melu adang, melu kelan. Ngono ya. Lunga kaji jeng tambahi karo Syekh mau. Tekan omah undang-undangane mboten iki kaji Warno mboten. Lah ji sapa? Haji Dahlan. Sebabe kulino adang karo kelan. Kok cocok ya, Jan? Narang ngono aku malah kudu guyu iku jenenge mbuke cilik bojoku. Lho, sapa kuwi? Jumini bocah ayu maune. Berarti wedok ya? Wedok, bodine langsing kulite kuning. Wah, kowe roh gledak kowe. Alok ra roh lah. Mulane anjen omahmu adoh. Berarti bang gledak. Ning ndek 6 taun nakal. Nakal iku kepiye? Wong wedok ayu nom nakal kok piye ora kok ngamuki tanggane mboten. Lah terus tau nek warung planyahan.
Biyen lho biyen to taun niliki randu gapuk barang biyen. Apa le to? Lho jengene. Nanging ibadah saya mempeng. Ginugah marang Gusti. Ginugah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Duwe duit kesehatane isih mampu. Betul. Setengah umur, setengah tua, lunga ngulon. Ngulon. Jengene ditambahi karo seh mau. Tekan omah undang-undangane mboten Bu Hajiah Jumini mboten. Lah Hajiah sapa? Hajiah Mutmainah. Sebab ndek enom kulino ngemut barang sing ora genah. Ora ngajar. Mboten tak saruan. Ngemut barang ora genah kok Mutmainah kulino ngemut barang ora genah iku ya saru. Wong wedok ngemut rokok alias udut iku ora genah iku ya saru. Lah iya sebab enak ngemut rokok alias udut iku saru. Pas aku lak ngemut apa? Kesehatan sithik mbok sithik pasti terganggu. Yo disawang mata umum saru pemburusan sisan. Ngono ya. Wong wedok-wedok barang kene iki daya pemburusan ndak ngono mbek ra udut. Lah kowe kok malah ngenyek wong wedok sonean? Lho iku genah. Lho kok nyata no? Wong wedok kene iku lho dhuwit 5000 rupiah nggo blonjo sedina kok entek iku dak balapan pelarat ngene iku. Lho, 5000 kok yo malah kurang. Lah aku mbek wong lanang kok setiti dhuwit 5000 tanggo blonjo setahun tak iso cukup. Lah carane piye? Tukokno tanggalan ah. So mbak nak tuku tanggalan aja setahun. Lah piye piye? Rong tahun apa saulan apa rong wulan ae. Lah ngono ora ngerti bulan nasional. Dajal. Kaya ngene iki Januari, Februari, Maret. Ngapret. Maret ngetril. Alah upil. April, April. Mei, Juni, Yumaya, Yujah. wong hitung-hitung ya ora toto. Nganti tekan iki September kok jeh nodan. Mulane ana tetembungan salah mangsa tole. Yo, ora salah mangsa. Nanging iki mau ana sing ngandani dina renteng. Dek ngono. Iya no, dina iki tak pikir yo kabeh yo renteng lho, Jol. Ora ngono. Lah piye? 14 14 kabeh telung dina, nek 13 13 kabeh telung dina jenenge renteng, renteng kok nek ketiga ngangkang yo ora ana udan. Ngono ya. Mula sawenih wong Jawa sing percaya metung Jawa nggih monggo. Sing ora Jawa, wong Amerika, wong Hong Kong ngono yo ora kenal cara ngono-ngono iku. Lah nek kaya sampean ki wong Jawa apa wong apa? Lho Jawa mulane aku yo ngerti petung ora kok suguh petung. Sing tak pikir ora petungmu, Jon. Apane le? Iya nek kowe berarti turunan-turunan Jawa ya, Jon. Nggih. Bapakmu Jawa. Mbokmu Gibas. Mulane anak-anak metu gedang kluruk. Ya ora, petok-petok Jawa sampean ngerti? Lho tekadku ra ngene nek antene ndagelik metune suwengi terus ra tau man penonton. Terus kondisiku wis rada loyo. Wis ora ndagelah ape ning omah dukun aku. Lho, iku malah tirakate gedhe lho. Tulung anggere ora ngarani dak ana danane semene ora ngono dak ya apik ah. Ya apik. Dene dianglopi alhamdulillah ora masalah. Yo. Mulanya mengkawal syaratnya mendukun kudu kuat tirakat. Tirakat penting. Angger prihatine gede, yo sadane mandi. Ngono. Tirakat gede ya tak coba ah. Ya, masa? Sasi poso winginane aku kuat sesasi poso ora dek moka. Wah kondang nek ngono. Mbokon moka piye wong aku ora poso blas. Kowe iku ngloro ati kok. Ora poso mbok yo poso. Lah iya ya tetep ah wong tuwa tak ngarah apa iku mau meneh ya yo. Uang nak wes umur meh swidak. Piye? Penyakit sembarang dinga kok ngamping ayo ya. Ngamping kepiye? Ya wes mawes paribasane mulo sing ijen nom-nom iku jagalah kesehatanmu mumpung urung tuwek kaya kula lur. Lagi 58 Pak aku ngabul 85 kok cek cakrake ngono. Lah kaya sampean iki umpamane ana cah wedok sing wayu ngono piye? Wis ora mikir kae-kae njer ora kuat piye-piye. Masa ya ngono. Kowe takok wong kene-kene sing wis umure ketan udan mendhuwur. Umpama bu penyakit ya mbok kono kaokah ngono kula apa paling-paling goronggowo. Lho kok iso? Sing ijen nom beda mempeng ande pasangane dhewe-dhewe terus mundak nek wis tuwa kaya aku ngerepoti wong adus. Lho kok iso? Tau tak kosoki kiwon oleh nengen. Tak kosoki teng oleh ngiwa. Sesuk apa tak buak, tak kotok tak buak nek ratan gedhe. Kepethuk wong iku ben dicuthek iki apa ya nek ngene. Apa aneh ke ya iso-iso. Ora perlu ngersula kabeh ku kudu disyukuri. Ngono ya. Tau nom tuane disyukuri. Betul. Tau sehat ginanjar penyakit ten ya disyukuri. Tau sugih upamane mlarat ya disyukuri. Heeh. Wong pancen wong urip iku laku utawa lelakon utawa pacoban.
Ono ya. Pacobane manusa beda-beda nek uripe padha-padha uripe. Heeh ngono. Dak ngene iki ada kilan tuwa iku sing karep. Wah percaya aku. Ya sing dicoba nganggo donya sing tumpuk undung. Ya ono. Ono sing dicoba pinaringan umur dawa. Iku ya akeh. Engko ibadah piye aja dicoba nganggo penyakit sing ora waras-waras. Ono sing dicoba ngandani anak angel ngono ku ono nek cara nggonku cara kene mbah ono mbah mboten. Ya padha. Lah nek padha ben ono kandhane. Nek bocah saiki manja-manjara karuan. Buktine apa le? Oh, buktine bocah jajal nek wis SMP. Ngono ku biasane lak yo ngiwangi-wangi wong tuwa. Heeh. Nek saiki kok sekolah alah, ora ngarah bakal gelem ngiwangi wong tuwa. Ya anakku dhewe ora anake wong tak gunem ah. Heeh. Anakku dak yo ngono. Piye? Ya sing tak kandha SMA iku kok manganan nduk wedok ah. Heeh. Iwake apa, Pak? Lu mangan kok takok iwak. Lah bener e? Dili dhewe kono nek ana apa ta apa sasar ngono aku. Iku mbak kebebek apa piti. Lah nah, mangan anduk iku segane wis Pak ngono aku ya wis. Bocah iku biyen karo saiki kan beda. Bedane nek calon ndek nimun aku ndek cilik-cilik aku ya ana wong tuwa mangan sasake. Bener. Eh mangane dimempeng dingebut ora kontrol piye dampake besok. Suwe-suwe jadine penyakit. Wah, aku barang nek kene dak sego kok kerdus-kerdusan ora itik ngono ya. Heeh. Iwake kok gonta-ganti ana ayam. Iya. Heeh, ana lele di awan mau ana bengi-bengi ndok glundungan. Lah ndok glundungan moro ning ndi? Mbek ngono ya ora tak pangan le. Ora kok pangan. Ora kok aku ora rahap ngono ora lho. Perkara apa? Kula ra dalam proses penyembuhan. Nembe 2 bulan setengah lek operasi sok nang wis 3 sasi ngendikane Pak Arifin dokter bedah spesialis lagi bebas mangan sak mangan. Aku ngene iki lho ngenes kok oleh mbeke laris ngene. Lah kok ngenes piye? Mangan Pak daging ora oleh, mangan ndok ora oleh. Daging ra entuk. Mangan Pak pitik ya ora oleh. Wah repot yo njol. Pak dokter Arifin sing mengge ya tak gatekno mengaku kepengin waras. Ngono ya. Mangan iwak kokali barang ya ora entuk ngger. Iwak kokali ora entuk tak pangan unine dokter. Lah kudune Are kon goreng dhisik iku piye? Sesuk nek entuk iwak kokali aja goreng. Lah piye piye? Jipuk langsung emplok ngono. Lah ya malah kaya gadungan aku. Lah mangkane kuwi. Nah, lakon karepe wong sak sumber senean. Heeh. Bumine dibantai sekala padha lunga kitoto barat ketot maruta. Amin. Lah nek tontonan ngono maneka warna. Lah kok ngono? Ono sing rego larang, ono sing sedang-sedang, ono sing luweh murah, Kak. Mulih murah. Ono murah-murah ale. Murah. Nah, saking murah nanti murah. Murah miring. Nah, dipureh turahane duit karepe ngono. Iya. Ning pancen sengkote ku rakyat kene ya 3 RT kok nekane ketok 2 RT malah. 2 RT. Heeh, guyu prukune kok. Heeh, banget kompake. Ya ngono sing didaluk para bapak-bapak iku. Kerukunan itu senjata sing landhep utawa sing murah kapi dhewe. Sing tak gumune. Ono apa le? Piyai kene kok ya pinter-pinter. Buktine piye? Lakon ketoprak sing ngendi sing apik, lakon ketoprak endi sing ora seneng. Ngono. Ngerti kabeh. Kabeh ngerti, awan mau sunane teko RT 3 nggih. Nggih. Heeh, sing bengi RT 4. Dadine duwe penjaluk dhewe-dhewe. Kabeh ditur, turuti. Nah, kabeh iku nak saling menghormati, saling menghargai dadine apik. Apik. Ora bedane wong omah-omah. Lah nek wong omah-omah nganti ya 30 taun, 40 taun tancah rukun ya ana waton syarate genep. Ngono ya. Aja tukar padu nrimo ing pandum. Mulane nek ana wong omah-omah biasane lho ya. Perkara sepele sing wedok jotos del wong lanang dosa lho. Masa ya? Perkara siti kok sing ngejuk saduk plek wong lanang dosa. Ngono. Aku muni ngono ana penonton sing lanang karo sing wedok, nek sing wedok njawel karo sing lanang tur nyuwara. Nyuwara piye? Kalau Mas rungono pitutur apik. Sing lanang mangsuli ya. Mangsuli kepiye? Gua tekno cangkeme penjol lah apa cah ngene. Monggo iku bener. Iki pitutur apik. P2W peningkatan peranan wanita. Sing dikarepno. Yai putri kemajuannya ora kari karo wong lanang, nak cara mbiyen dari wong wedok swarga nunut neraka ora katut. Nek saiki berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Contone apa? Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Contone? Oh, wong wedok dadi petinggi pirang-pirang, Ger. Wong wedok dadi petinggi ya akeh. Akeh. Wong wedok dadi guru? Ono. Akeh. Heeh. Wong wedok dadi camat? Ono, dadi polisi poluan ya akeh. Akeh. Dadi bagian apa sing dilakoni wong lanang kelar utawa mampu to iso, wong wedok lah ya iso. Heeh, wong wedok dadi bagian ge. Ora ngurusi aku nang iku. Barang sing elak jonggo katutno dadelan tuwa kok mbok omongi nggon kethok. Ah, malu aku. Lho, iku akeh lho wedok.
Ah, ya mbah nang kene sadar kabeh kemungkinan. Sadar kabeh mau e bulekmu e ya ngono-ngono kok. Ora mbiyen. Bareng wong saya kok kulon sisan saya mumpung ibadah dulu ora dadi apik. Wah, dadi apik tenan kok. Nah, ngono. Mbek ngono napa wedok sing ora iso nglakoni pegawe wong lanang siji til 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 siji til. Gawean apa? Kowe tau tumon wong wedok dadi tukang becak iku ana wadine. Lho, wadine piye? Nek wong wedok dadi tukang becak, saya delentek. Deni bocah yen urip golek dhuwit bar saiki ayo sloko sloko batok batok elaelo sirama menyang kutha leole payung mutha pak centit lolo loba wang mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek adu we sluku batok sora ana wong jeluk. Lah iya wong kene iki mau sore padet era karuan sing nonton beg dan ana udan jol karek krawut-krawut le koyo banggal ora riang. Kini ki cek apik cek bersyukur lho sampean ditunggoni karo dulur-dulur sumber sonean kene. Iki jane wong rolas ah. Lho wong rolas piye? Toprak karo sing ndelok kok akeh ketoprake. Toprake 75 kan sopir sing ndelok kok karek iya. Karek pira? Ora ketok ngono peteng kene padhang. Lho iki umpama ngono lho Njal. Ana apa nggih? Klumpuk norong ewunan nggo nyawer kowe jek entuk akeh lho iki. Aku teng mbok dremesno iku apae. Ora perkara saweran sing tak urus kok. Lah perkara apa? Wong panjenengan pisan wis tengah wengi ping pindho ndik Sarana Jawa. Heeh. Ora ana daerah muat saka nggone Ndalika Sagen. Tataran ra karu-karuan. Masa iya? Iya sing delok aku malah laron barang ini. Iki labo-labo apa piye? Ora ah. Heeh. Sing penting kelakon karepe wong sak sumber sonengan. Heeh. Udan ora gangguan ning kanugrahan. Termasuk kanugrahan saka ngersaning Gusti. Ngono ya. Heeh. Mulane nek ora ana dagelane engko ya mundak bare kewengen. Nek ana dagelane kowe karo aku kon betah-betah lek nggo cegah-cegah ben ora turu. Lha sing apik iki kaya warga masyarakat desa sonean kene ya nunggoni to. Nah iya, yuk medun le. Jipok saweran kaya cewek-cewek. Lah apa? Lah mudun mek apa? Numpuki kursi. Kursine wis ana sing numpuki dhewe. Lah iya bareng kursine turah katrah. Heeh. Sing meresani sing dipinarakno nggon kursi ora bokong tok-tok. Lha apa? Sikile bareng do mangring kursi.
Lah deh timbangane kepentong. Lah ya ngisor suker kok. Kretek dibuntel kelaras. Karepe sing betah melek ginanjar seger waras. Amin Allahumma. Amin. Bumine dibancaki depi-dep tirakatan lur dulur. Bener. Nak betah tirakat bentur sapane kelakon karepe. Kepiye ya? Gegadang nyuwun karo pangeran mungkin kasembadan mergo tirakate mempeng iki bumine dibancaki lelekan aja kesusu kondur. Mulane sapa sing gelem delok mugi wong kene malah. Sing delok ketoprak iki nganti rino. Piye, Jon? Sesuk mesti karipan kowe. Entuk anu grahan. Malah ngono. Sing perawan bendang oleh Joko berarti tepak jodhon. Jodhone. Ya sing rondo bendang entuk. Dudu. Tanggaku ana kok Mas. Apa? Rondo 78 taun untuk Joko umur 19 taun. Lho 70 kok entuk 19 taun? 78 kan mampu. Duwe truk, duwe tambak, duwe sawah omahe tingkat, jakane 19 taun kan miskin melarat. Ngono. Si Joko kepengin ngepenakno ragane dipek tenan mbak ngono. Kelakon. Mungkin ya jodoh barang mungkin. Terus dipek kelakon dadi bojone. Lagi rong dino rong bengi ngantene lanang mati sak nalika ngger. Lho. Kok mati kudune sing mati kan ya sing anu sing tuwa mau no. Wah, mati ora perkara umur sing tuwa mati sik durung tentu. Lah sing kok iso sing enom ya? Ku mau mendem ngombe susu kedaluwarsa. Iku ora 78 taun dah wis beracun mungkin. Ora kok beracun. Lah nanging susu kewer-kewer ngono. Dadi ana tetembungan teliti sebelum membeli. Betul. Niku nang kutha gedhe-gedhe ning nggone toko gedhe-gedhe mesti ana tulisan kaya ngono. Ngono. Ya iya ya cah lanang nak umur selawe, cah lanang umur 20 mantan ngono ku ya pasangan ideal. Wah, pasangan sing apik. Iya, umure tutup wis dewasa. Lah, ngono bar dadi ngantan nek cah kene ya terus bulan madu kok jarak seminggu kok. Mosok ngono. Tinggal pilih apa ning Tayu apa ning Pati. Nek ning Pati, Pati ya mlebu ning toko gedhe-gedhe ning adan ning luwes ning mall dan sebagainya tukune sing wangi-wangi mergo kono ngantan anyar no. Mergo manten anyar. Lah terus tanggaku ono ngantan wis amoh. Lho, sik ah. Manten kok ono sing amoh barang? Ngantan kawak iku lho. Lanang umur 84 wedi umur 81 atuh karo tuwi ya. Terus mbek ono tiru-tiru sing ngantem 66 mau. Ya piye? Bulan madu malah mempeng seminggu mangkate pindho nek dina Senin karo Kamis ora ning luwes ora ning ada. Ning ndi? Ning puskesmas nggih. Iku jenenge ora bulan madu. Nanging preso. Tuntun-tuntunan. Bapak nusakia jaman biar namoe yo kawae. Oh, anyare yo amoe. Berarti nom yo sayang apa meneh tua yo Jol? Ya mulane nek ana wong kandha penjol tuwa iku yo wis memper nggih. Lah iya. Wong jaman mono nganti jaman yaene. Tak kandha ndek awan bare aku yo wis resik. Apa? Nak lakon aku mati gletak esok lan sore wong kene nanggap ketoprak ewak kabul bakaran iki dagelane rak wis ora ana penjol. Ayo ya. Lah wis ana timbul ngene. Kadek oh saya bu wong kene ana pendul ora seger nek omine nek. Mosok ngono? Pak Baya apa Pak warta undang-undangane Pak Bayan mang ya ngono wong sapa-sapa. Malah nyawang aku seger seneng ora perkara lek lucu nger. Wah perkara riasanmu apik. Mboten niku le. Perkara pakaianmu rapi. Tidak itu Om. Lah perkara apa? Bari. Nek penjol barik iki wis ora ana wong bagus. Ana sing kandha rek. Kandhane kepiye? Nalika aku jek cilik bapake wis muni ngono karo aku iku le. Muni piye, Jon? Anakku penjol sing gandeng dhewe le sok gedhe kowe disenengi rakyat. Iku kudangane wong tuwa sing apik. Anakku penjol sing bagus dhewe nang sok gedhe kowe disenengi wong pirang-pirang. Lah, apik to? Tak kira aku disenengi rakyat iku aku dewasa nyalon petinggi dadi petinggi kok ora jongker. Lah dadi apa? Ya ana yene kok ajeg dadi tontonan terus. Bagian apa? Dagelan ngene kok apa? Lah kok ora bersyukur blas kok. Apane? Nek senajan dadi dagelan utawa pelawak, iso mbok go nyekolahke anakmu. Nggih. Ning gone perguruan tinggi malah wis bar wisuda. Nggih. Lah iya saiki wis kondang, wis dadi pegawai rumah sakit. Nggih. Dadi biduan. Yo pegawai rumah sakit kok biduan. Iki lho, bidan ngono. Ya bidan. Alah ya mbok arek
manut karo sing ning dhuwur ngger. Lho kok ngono? Lah wong-wong daya sak dremo. Ngono. Mulane aku wong ketoprak iki, ketoprak kondang, ketoprak tuwa, kowe urung metu aku urung lari ya wis lari sik kaya ngene nggih Pak nggih Bu nggih riyen nggih. Betul. Nganti sok ben yo ora tau prei delalah disedul lari tek tuwa-tuwa lah ra yo umure ketoprak sing penting ra yo pemaine digolekno sing nom-nom. Nom-nom kabeh wong timbul nom. Ketoprak dianyang ketoprak kaulan nggo manti sok numusi. Loh, ngono ya? Engko kaul sok beneri sok numusi mau. Aku ape melu kaul sisan kok, Le. Loh, aja atek kaul nek ora mbok udaneni iku bakal dadi cadangane Bathara Kala. Ya tak meno nek anjen tak eling-eling nek mandi niku. Lah piye? Pokoke angger keturutan karepku nanggap ketoprak iki rong dina rong bengi aku. Lho kok akeh temen. Lah sing sedina sewengi tak sek kene wong mlaku muni nang kene. Lah sing sedina sewengi tak sek prapatan kono lho ben wong dindir ro. Ngono. Timbangane lakon dagelan yo ngene carane kok. Waton keturutan karepku. Lah sampean dhe kepenginan apa? So iki kira sasine wis September tanggale 2. Tahun 2017 iki. Aku ora ndagelah aku ape nanggap ketoprak nang dino rong bengi anggar aku kelakon dadi bupati Pati. Dadi apa? Bupati Pati. Kowe 2017 sampe mati. Tak gecek engko malah. Lah kowe kok iso cita-cita kok keduren men. Kuping sailir kok ora krungu ban bledos. Ora kok ban bledos. Nek sampean dadi bupatine ketoprak mungkin iso. Nek bupati Pati, bupati Pati ora bakal iso padha karo cebel gayuh rembulan, padha karo cecek nguntal klopo ora bakal kelakon. Dudu kur aku. Iso. Ya panjen omong aku iku ngaya woro ya. Ya jelas no. Nek sing kono ben dicekel para bapak sing wis mampu samumbarange. Heeh. Heeh, ya padha didukung slogane apa Nata Praja Mbangun Desa. Heeh. Lah aku wis pokoke dadi dagelan ya tak menoleh gundagel di ana wong teh orang dadi bupati dadi petinggi ora perkara yang ngudang wong tua barang mau ora kok ngger. Lho perkarane apa syaraté ra ana PDLTT sing dikarepno PDLTT prestasi dedikasi lelitas tidak tercela. Ngono prestasine apik bersih dari korupsi tegese ora nate curang kulino nolong rakyat kanker serakat insyaallah bakal terpilih menjadi pemimpin sing apik. Ngono ulane dek aku dadi dagelan lah mbek ngono yo tak trima wong jane iki aku wis ora iso dagel ning kene. Lah kok ra iso lho? Lah kancaku wis do ngulon aku ketinggalan kene kok. Lah ke sampean iki wis tuwa. Nggih. Mbok yo ngaji yo. Kok ngaji yo iku apane ngaji men? Maksudku iki ngaji golek memanising pati. Loh, mbok kon ngaji ku piye wong tanggapan ora prei blas. Lah wong arep ngaji ate eling tanggapan barang. Lah kowe kok perintah aku ngaji? Lho kok ora perintah iki piye? Wong aku iki ae mbek ngono kadang kala nek ora tanggapan iku nek dina Rebo karo Setu aku ya ning kajian nang. Wah, mondok ning kono. Lah apa? Berarti ngaji? Enggak. Lah lah apa? Kulaan wedhus. Iki pasaran wedhus kok. Besok tak menawa wis tuwa karah apa paribasane mung ngedepno bumi sak kloso. Ya ya wong urip kulo donyane tumpuk undung paribasane nek mati ra digawa. Ngono kuwi ra digawa. Tegal sawah jembar nek mati ditinggal, omah tingkat mobil mewah ya ra digawa. Bojo ayu malah ditinggal aduh mulane cita-citaku tetep kelakon kapan yo ngger. Sedulur kene gelem ndongakno aku nggih Pak nggih Bu nggih. Heeh. Kula Pak Penjol saged tongilan ora ketang kurang 90 taun kas. Lho, kok kurang 90 taun kae gak wis bone diparakmu. Ya aku dhewe ora ngerti kok mbok takoki. Ing ngulon iku engko se pira elek? Berarti ngulon ning gone Arab Saudi. Apa kok aduh men iku apa? Ning gone Mekah Madinah. Lah jrah saiki ya malah. Lah jare ngulon-ngulon ning ndi? Apa nek pangi? Wis bar kok pangi ngono. Heeh nene ngulon iku engko se pira sing bener rek? Kurang luwih 36 juta. Wah, aku lagi ndi dhuwit karo 0,5 juta iki piye bakale? Wah, ya ora tutuk. Tutuk nek aku, Dik. Lah kok iso? Apa nunut rekamat watu aku. Nek ngono aku tak pelok gandul. Ora pareng gandul-gandulane trek. Ngono. Monggo wong lunga kaji iku pegawean pakulinan mesti katut. Mosok ya ngono. Heeh, mulane lunga ning kaji kono. Nek dhuwit nyorong ning kono paribasane uripe keblegong-blegong.
nek duit sing curang ning kono uripe kesorang-sorang nang nempet malah kepepet-pepet. Ngono ya. Sing tak gumuni iku lho. Nek wis kok kula niku jenenge teh ditambahi karo Syekh. Lho, Syekh iki sapa? Syekh kuwi manusa kang wis paham babagan agama Islam. Nanging tambahane kok cocok karo pakulinan atau pegawean, Kir? Contone, tanggaku ana jenenge iku Rasi. Rasi piye? Lanang, pegawehan iku tukang koni pari ning sawah, cara kene apa le? Mungkin tukang nebas pari. Lunga kaji dambai karo Syekh mau tekan omah undang-undangane mboten iki kaji. Sapa kabane? Eh? Kaji Marsi. Heeh, dudu kaji sing dikene sing dhisik mau. Masri ya. Heeh, nang undang-undangane nang iki kaji Basri. Lah sebabe kulino nebasi pari. Lah katot ta jeneng pakulinane. Ha iya kok katot. Ana neh wong lanang jenenge Warna. Warna kepiye? Ketuke ora ilok. Cinti karepno ketut. Ning pawon melu adang, melu kelan. Ngono ya. Lunga kaji jenenge tambahi karo Syekh mau, tekan omah undang-undangane mboten iki kaji Warna mboten. Lah ji sapa? Haji Dahlan. Sebabe kulino adang karo kelan. Kok cocok ya, Jan? Narang ngono aku malah kudu guyu iku jenenge mbok cilik bojoku. Lho, sapa kuwi? Jumini bocah ayu mau neng. Berarti wedok ya? Wedok, bodine langsing kulite kuning. Wah, kowe roh gledak kowe. Alok ra roh lah. Mulane anjen omahmu adoh. Berarti bang gledak. Ning ndek nom tau nakal. Nakal iku kepiye? Wong wedok ayu nom nakal kok piye ora kok ngamuki tanggane mboten. Lah terus tau nek warung pelanyahan. Biyen lho biyen to tau niliki randu gapuk barang biyen. Apa le? Lho jengene. Nanging ibadah saya mempeng. Ginugah marang Gus. Ginugah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Duwe duit, kesehatane isih mampu. Betul, setengah umur, setengah tuwa. Lunga ngulon. Ngulon. Jenenge ditambahi karo Syekh mau, tekan omah undang-undangane mboten Bu Hajiah Jumini mboten. Lah Hajiah sapa? Hajiah Mutmainah. Sebab ndek enam kulino ngemut barang sing ora genah. Ora ngajar. Mboten kok saruan. Lho, ngemut barang ora genah kok mutmainah, kulino ngemut barang ora genah iku ya saru. Wong wedok ngemut rokok alias udut iku ora genah iku ya saru. Lah iya, coba enak ngemut rokok alias udut iku saru. Pas aku lak ngemut apa? Kesehatan sithik mbok sithik pasti terganggu. Ya disawang mata umum saru. Pemburusan sisan. Ngono ya. Wong wedok-wedok barang kene iki daya pemburusan ndak ngono mbek raudut. Lah kowe kok malah ngenyek wong wedok sonean? Lho iku genah. Lho kok nyatakno? Wong wedok kene iku lho dhuwit 5000 rupiah nggo blonjo sedina kok entek kok dak balapan melarat ngene iku. Lho, 5000 kok ya malah kurang. Lah aku mbek wong lanang kok setiti dhuwit 5000 tanggo blonjo setahun tak cukup. Lah carane piye? Tukokno tanggalan nah. Sok mbah nek tuku tanggalan aja setahun. Lah piye piye? Rong taun apa sawulan apa rong wulan ae. Lah ngono ora ngerti bulan nasional. Dajal. Kayak ngene iki di Januari, Februari, Maret. Ngapret. Maret ngetril. Alah upil. April, heeh. Mei, Juni, Yumaya, Yujah. wong itung-itung ya ora toto. Nganti tekan iki September aja ono udan. Mulane ana tetembungan salah mangsa tole. Yo, ora salah mangsa. Nanging iki mau ana sing ngandani dina renteng. Dek ngono. Iya no, dina iki tak pikir yo kabeh yo renteng lho, Jol. Ora ngono. Lah piye? 14, 14 kabeh telung dina, nek 13, 13 kabeh telung dina jenenge renteng. Renteng kok nek ketiga ngangkang yo ora ana udan. Ngono ya. Mula saweneh wong Jawa sing percaya metung Jawa nggih monggo. Sing ora Jawa, wong Amerika, wong Hongkong kono yo ora kenal cara ngono-ngono iku. Lah nek kaya sampean ki wong Jawa apa wong apa? Lho Jawa mulane aku yo ngerti petung ora kok suguh petung. Sing tak pikir ora petungmu, Jon. Apane le? Iya nek kowe berarti turunan-turunan Jawa ya, Jon. Nggih. Bapakmu Jawa. Mbokmu Gibas. Mulane anak-anak metu gedang kluruk. Ya ora, petok-petok Jawa sampean ngerti? Lho tekadku ra ngene, nek antene ndagelik metune suwengi terus ra tau man penonton. Terus kondisiku wis rada loyo. Wis ora ndagelah apa ning omah dukun aku. Lho, iku malah tirakate gedhe lho. Tulung anggere ora ngarani dak ana danane semene ora ngono dak ya apik ah. Ya apik. Dene dianglopi alhamdulillah ora masalah. Yo. Mulanya mengkawal syaratnya mendukung kudu kuat tirakat. Tirakat penting. Anggir prihatinnya gede, yo sadane mandi. Ngono. Tirakat gede ya tak coba ah.
Ya, masa? Sasi poso winginane aku kuat sesasi poso ora dek moka. Wah, kondang nek ngono. Mbok kon moka piye wong aku ora poso blas. Kowe iku ngloro ati kok. Ora oh, poso mbok ya poso. Ha iya ya tetep ah wong tuwa tak ngarah apa iku mau meneh ya ya. Wong nek wis umur meh swidak. Piye? Penyakit sembarang dingeh kok ngamping ah ya ya. Ngamping ke piye? Ya wis mawis paribasane mlo sing ijen nom-nom iku. Jagalah kesehatanmu mumpung urung tuwek kaya kula lur. Lagi 58 Pak aku ngabul 85 kok cek cakrake ngono. Lah kaya sampean iki umpamane ana cah wedok sing wayu ngono piye? Wis ora mikir kae-kae njer ora kuat piye-piye. Masa ya ngono. Kowe takok wong kene-kene sing wis umur ketan udan mendhuwur. Heeh. Umpama bu penyakit mbok kono kaokah ngono kula apa paling-paling goronggowo. Lho kok iso? Sing ijen beda mempeng ndek pasangane dhewe-dhewe nus mundak nek wis tuwa kaya aku ngrepoti wong adus. Lho kok iso? Tahu tak kosoki kiwon oleh nengen. Tak kosoki teng oleh ngiwa. Sesuk apa tak buak, tak kotok tak buak nek ratan gedhe. Kepethuk wong iku ben dicuthek iki apa ya nek ngene. Sampeyane iki ya iso-iso. Ora perlu ngersula kabeh kuwi kudu disyukuri. Ngono ya. Tahun nom tuane disyukuri. Betul. Tahu sehat ginanjar penyakit ya disyukuri. Tahu sugih. Upamane mlarat ya disyukuri. Wong pancen wong urip iku laku utawa lelakon utawa pacoban. Ngono ya. Pacobane manusa beda-beda nek uripe padha-padha uripe. Ngono. Dak ngene iki ada kilan tuwa iku sing karep. Wah percaya. Nek ya sing dicoba nganggo donya sing tumpuk undung. Ya ono. Ono sing dicoba pinaringan umur dawa. Iku ya akeh. Engko ibadahe piye aja dicoba nganggo penyakit sing ora waras-waras. Ono sing dicoba ngandani anak angel ngono ku ono nek cara nggonku cara kene mbah ono mbah mboten. Ya padha. Lah nek padha ben ana kancane. Nek bocah saiki manja-manjar karuan. Buktine apa le? Buktine bocah jajal nek wis SMP. Ngono ku biasane lak yo ngiwangi-wangi wong tuwa. Heeh. Nek saiki kok sekolah alah ora ngarah bakal gelem ngiwangi wong tuwa. Ya anakku dhewe ora ana wong tak gunem ah. Heeh. Anakku dak yo ngono. Piye? Yo sing tak kandha SMA iku kok manganan nduk wedok ah. Heeh. Iwake apa, Pak? Lu mangan kok takok iwak. Lah beneri? Dili dhewe kono nek ana apa-apa sasar ngono aku. Iku mbak kebebek apa piti? Lah nek mangan anduk iku segane wis Pak ngono aku ya wis. Bocah iku biyen karo saiki kan beda. Bedane? Nek calon ndek nemen aku ndek cilik-cilik aku ya ana wong tuwa mangan sasake. Bener. Eh mangane dimempeng dingebut ora kontrol piye dampake besok. Suwe-suwe jadine penyakit. Wah, aku barang nek kene gak sego kok kerdus-kerdusan ora itik ngono ya. Iwake kok gonta ganti ana ayam. Iya. Ana lele di awan mau ana bengi-bengi ndok glundungan. Lah ndok glundungan moro ning ndi? Mbek ngono ya ora tak pangan le. Ora kok pangan. Ora kok aku ora rahap ngono ora lho. Perkara apa? Kula rak dalam proses penyembuhan. Nembe 2 bulan setengah lek operasi sok nak wis 3 sasi ngendikane Pak Arifin dokter bedah spesialis lagi bebas mangan sak mangan. Aku ngene iki lho ngenes kok le mbek laris ngene. Lah kok ngenes piye? Mangan Pak daging ora oleh, mangan ndok ora oleh. Daging ra entuk. Mangan Pak pitik ya ora oleh. Wah repot yo jol. Pak dokter Arifin sing mengki ya tak gatekno aku kepengin waras. Ngono ya. Mangan iwak kokali barang ya ora entuk nger. Iwak kokali ora entuk tak pangan unine dokter. Lah kudune. Are kon goreng dhisik iku piye? Sesuk nek entuk iwak kokali aja goreng. Lah piye piye? Jipuk langsung emplok ngono. Lah ya malah kaya gadungan aku. Lah mangkane kuwi. Nah, lakon karepe wong sak sumber senean. Bumine dibantai sekolah padha lunga kitoto barat ketot maruta. Amin. Lah nek tontonan ngono maneka warna. Lah kok ngono? Ono sing rego larang, ono sing sedang-sedang, ono sing luweh murah, Kak. Mulih-mulih ngono murah-murah le murah nah saking murah nanti murah murah miring nah dipureh turahane duit karepe ngono iya ning pancen sengkut iku rakyat kene ya 3 RT kok nekarno ketok 2 RT malah 2 RT guyu prukune kok heeh banget kompake ya ngono sing dijaluk para bapak-bapak iku kerukunan itu senjata sing landhep utawa sing murah kapi dhewe sing tak gumune yo napa le piyai kene kok ya pinter-pinter. Buktine piye? Lakon ketoprak sing ngendi sing apik, lakon ketoprak endi sing ora seneng. Ngono. Ngerti kabeh. Kabeh ngerti, awan mau sunane teko RT
3 nggih. Nggih. Heeh, sing bengi RT 4. Dadine duwe penjaluk dhewe-dhewe. Kabeh ditur, turuti. Nah, kabeh iku nak saling menghormati, saling menghargai dadine apik. Apik. Ora bedane wong omah-omah. Lah nek wong omah-omah nganti 30 taun, 40 taun tancah rukun ya ana waton syaraté genep. Ngono ya. Aja tukar padu nrimo ing pandum. Mulane nek ana wong omah-omah biasane lho ya. Perkara sepele sing njok-jotos del wong lanang dosa lho. Masa ya? Perkara siti kok sing njok saduk plek wong lanang dosa. Ngono. Aku muni ngono ana penonton sing lanang karo sing wedok, nek sing wedok njawel karo sing lanang tur nyuwara. Nyuwara piye? Kala Mas rungono pitutur apik. Sing lanang mangsuli ya? Mangsuli kepiye? Gua tekno cangkeme penjol lah apa cah ngene. Monggo iku bener. Iki pitutur apik. P2W peningkatan peranan wanita. Sing dikarepno. Piyai putri kemajuane ora kari karo wong lanang, nak cara mbiyen ya dari wong wedok swarga nunut neraka ora katut. Nek saiki berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Contone apa? Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Contone? Oh, wong wedok dadi petinggi pirang-pirang, Ger. Wong wedok dadi petinggi ya akeh. Akeh. Wong wedok dadi guru? Ono. Akeh. Heeh. Heeh, wong wedok dadi camat? Ono, dadi polisi polwan ya akeh. Akeh. Dadi pegawean apa sing dilakoni wong lanang kelar utawa mampu to iso, wong wedok lah ya iso. Heeh, wong wedok dadi pegawean ge. Ora ngurusi aku nak ibu. Barang sing elak jonggo katutno dalan tuwa kok mbok omongi nggon kethok. Malu aku. Lho, iku akeh lho wong wedok. Ah, ya mbah nang kene sadar kabeh kemungkinan. Sadar kabeh mau ae bulekmu ae ya ngono-ngono kok. Ora mbiyen. Bareng wong saya kok kulon sisan saya mumpung ibadah dulu ora dadi apik. Wah, dadi apik tenan kok. Nah, ngono. Mbek ngono ana wong wedok sing ora iso nglakoni pegane wong lanang siji til-til siji til. Gawean apa? Kowe tau tumon wong wedok dadi tukang becak iku ana wadine. Lho, wadine piye? Nek wong wedok dadi tukang becak sedelentek.